Memang lagu ada lewong, lewong ya mas ya. Ayo mas datang, kiprah ya, deh sih. Aku bagor nih tadi reok. Coba dulu. Ya kok sih, kendangnya orang nyamek-nyamek. Karena ini musiknya jamek-jamek. Jangan gue tadi temenan ya kan. Bayan dari sound system gue balik berong 471 video shotik. Ada once photographer juga redaksi Leong satu doa koleksi. Surabaya reok cileng sih kelingan yang itu topeng kirim yo. Gatel toh sehingga ku ngerti tak sama kamu ikut aku jadi mas kedruan ya ada hati sawici kaget apota lakoni Abekan sih, jebule kesel ya nek gendruan ngene iki lho. Enggak. Ora kesel? Enggak. Lep niki Pak, nembe kados niki. Lebar iki arep salto Pak. Gletake salto wis. Saestu niku. Salto sih lebare menek tekan pian ngono kae. Salto kudune sing abang nggih. Oh, salto kudune sing abang Pak. Nek pengen ningali Mak Risti salto sing abang jare. Sing padha karo BSKP. Ya nek diparingi pripun? Ayo, ya tanggung jawab. Banjur dengan nembe muni salto abang ngono kok. Nek wis abang ya udah salto. Pada lanjut akan. Ya, cengat no, cengat no. Sabtu pagi terato, masihnya aku kata si sehatku. Mungkin kau tinggalin, tresna ku bakal kenawa mati. Kembali. Goyangane nganu TikTok seneng buri bade lewok lagu dangdul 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 sama anak wadon kinar baju baraka
Aki lu kayak Aki luru batir. Pak Eko lagi luru batir, nggih. Iki nek Pak Eko kadosipun lagune Anu Manobong mangke mesti. Luru batir luru sambung. Nggih, Pak. Pak Eko mangke lagune pun apa, Pak? Mersake napa, Pak? Oh, lagu Sakarte gini Mas Didi Kempot nika. Mangke mboan pilih badhe nyekar wonten mriki nyawiji kalian RR Musik. Dipun lajengaken, Pak, nggih. Iya. Nggih, monggo.